Suma al-anna menurut Rabi'ah nomor sekawan sunah ingkang dipun remeni Rasulullah apa? An-nikah. Mula Rasulullah paring dawuh, an-nikah husunnati pamarghiba an sunnati falaisa minni. Nikah kuwi sunahku, nikah kuwi tuntunanku, nikah kuwi piwulangku, nikah kuwi ajaranku. Pamarghiba an. Raghiba an niku nenten bahasa Arab, artinya apa? Benci, gething, mboten remen, liripun. Sok sinten tiyangipun ingkang mboten kersa nderek mboten remen nderek sunahipun Rasulullah, tuntunanipun Rasulullah niku falaisa minni, maka tidak termasuk umatku. Mula Mbak Antri kalih Mas Lutfi, alhamdulillah jenenganipun ijab kabul, sah agama, sah pemerintah, insyaallah dipun akeni 100% dados umatipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Ingkang kerjanipun kantun seprapat jam pun manjing duhur. Nggih ta Pak nggih? Niki kula cepet kemawon. Mengke manteni kersane mirengke rekamane mawon. Shootingan niki nek dadi. Nggih. Ning ngeten, Pak. Mendengar 1000 kali dibanding dengan melihat sekali itu masih lebih baik melihat sekali daripada mendengar 1000. Karena apa? Langsung ngoten nek. Lah saking menika Mbak Trimas Lutfi utawi Mas Hendra sasampunipun panjenengan palakrama ijab kabul nikah, tertentu anggenipun badhe mangun bali wiswa utawi omah-omah jejodohan, sedangunipun wonten ngalam donya niku mesti nggadahi cita-cita utawi gegayuhan. Nah, mboten klentu pengine mulya donya akhirat. Mboten mung pengin mulya donya. Saking menika menawi pengin mulya donya akhirat syaratipun wonten gangsal perkawis. Manyuwunku pasura Pak. Pun pokoke sak-sak ngoten nggih. Pengenten serimbit usnya entuk tali ning be prayan jolali pangabektine salin kelambi mekrok saniki manten iku aneh-aneh apa nggih Pak nggih. Saya Pak sing wingi wau wingi Pak masyaallah mekrok niku pun mbak nggon ngoten. Dadi tinggal mriki dhek napa ngoten niku. Tiange sing ketinggal mung mriki munggah. Nggih. Nggih. Pisan mring yuwang agung pindho
Mas Lutfi, Mbak Tri, menawi panjenengan pengin mulya donya akhirat syaraté enten gangsal perkawis nomor setunggal. Panjenengan apa? Pisan mrenyuwang agung, jenengan kudu bekti kalian ingkang Maha Agung inggih menika Allah Subhanahu wa taala. Minimal Mas, Mas Lutfi, Mbak Tri, minimal paling boten jenengan salat gangsal wekdal kedah jenengan istoaken, kedah jenengan tindakaken. Mangelingi jenengan urip ten alam dunya niki ten sik nitah nika wajibane titah marang Gusti Allah niku sing paling pokok niku ngibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Insun Allah ora sepisan janitahke jin kelawan manusa kejaba mung takon nyembah ngibadah marang insun Allah. Mas Lutfi, ulil haqqa walau kana murun, katakan sejujurnya walaupun pahit rasanya. Mas Lutfi, sholat Mas gangsal wekdal aktif, ngapusi dosa, ngapusi dosa, limang waktu aktif, sing sok bolong sholat apa Mas? Subuh. Subuh lah orang di bojo sholat subuh bolong lagi engkau di bojo ya, maghrib ngisah bolong engkau diaktifnya gak Mas? Gini mboten jenengan mau dereng metu, dereng krungu, dereng mireng kita. Jenengan milih bejo donya mulya donya napa akhirat Mas? Oh, donya akhirat. Dadi nek donya akhirat, Mbak Tri nggih ngoten, pokoke salat gangsal wekdal ampun ditinggalake. Sing nomor kali, nek jenengan pengin mulya donya akhirat syaraté napa? Jenengan kedah bekti pindho rama lan ibu nanggi ingkang angka kalih ingkang kedah penyerbekteni nggih menapa rama ibu utawi tiyang sepuh kekalih sae tiyang sepuh panjenengan piyambak napa dene mara sepuh utawi mara tuwa. Mas Lutfi, Mbak Tri, wis diarani mara tuwa kuwi mara-mara wis tuwa. Mula anak mantu ora kena wani, ora kena kurang ajar karo mara tuwa. Gelem anake kudu gelem wong tu. Nek kira-kira amar sak omah karo mara tuwa kok ora patek iso ndang golek kosan wae. Syukur wis dhe lemah dhewe ndang teki omah, teki bangunan omah dhewe. Wong loro kuwi luwih penak timbang ngenger mara tuwa. Mergo napa Mas Lutfi? Ngenger mara tuwa kuwi rekoso. Mangan arep pimbuh wae pekewu. Saya meneh bar subuh karo gara PR ora iso ewu. Ning nenek omahe dhewe bebas mangan ra mangan ora enek wong ro. Lawuh sambel korek tok ya ora enek wong ngerti. Bar subuh sirah mumet masuk angin turuneh ora enek wong ngelokke. Ning nenek mae mara tuwa coba. Ngeta. Bar subuh rumoso mumet sirah awak mriyang arep turuneh pekewo ning gone mara tuwa tengok-tengok ning ngarepan. Etok mara tuwa galak sisan. Ya nggih. Nduk, Tri. Dalem, Mak. Ora ndak ana ngarepan kene kaya nek pitik gering. Nah, ditiliki lah pitik pun lunga gitu. Padahal enak pitik gering tenan. Lah akhirnya napa Lutfi niku salah tompo, salah paham. Sih kemul sarung pak, lunga tanpa pamit. Enten dalan kalih melaku kalih kemulan niku kere kere. Dwi moro tua si jik ya lah iko kirek mana. Masa uang koyong ini diharani pitik gering. Niku jenenge salah paham. Soya Tri cah wedok ngenger moro tua tani kepadangan. Moro tuamu yuk galak sisa. Ngeta. Oh Allah, Fi Lutfi. Ngeta nwi mbok Lutfi kak. Awe tak kono dipindik mbak bojo lili. Apa renek wong liya. Ngeta niku. Apa wita ada yang orang tanggi lah buat dicikrak kono. Gak cikraknya sepiro gede ini. Nah, mula niku luweh penak omah. Kula dongak-dongakken Mas Lutfi, Mbak Tri, mugi-mugi enggal saged damel dalem piyambak. Allahumma amin. Mula bekti wong tuwa niku penting. Wa qad rabbuka an la ta'budu
indakal kibara ahaduhuma au kilahuma fala takullahuma uf wala tanharuhuma waqullahuma qawlan karima. Al-Isra utawi Bani Israil ayat 23. Insun Allah wis paring dawuh marang kowe kabeh, wajibke marang kowe kabeh para menungsa aja sepisan jan nyembah kejaba marang insun Allah. Lan sira padha bekti marang wong tuamu loro. Engko nek wong tuamu loro wis teko kibar, kibar niku sepuh Mas, wis jempol, wis pikun pigenti gula wentan, genti openana, aja mbok sia-sia. Aja dilirwake. Mergo kathah jane duwe anak 7-8 ning barenge tuwek klemprahan ora enek sing openi. Anake mikir awake dhewe dhewe. Padahal mbok siji ngopeni anak 8 iso, ning anak 8 gur ngopeni mbok siji wae ora iso. Dek urip disia-sia, bareng mati gur arep ngijing ngebreki watu sing ora enek tuntunane nggen agama Islam. Nggur rebutan gorayan nganti tangisan. Loh, mula bubang isek sugeng isek urip kuwi mulyakna kurmatana fala takulahuma ufin. Janganlah kamu berkata cis atau hus atau ah wala tanharhuma, dan janganlah kamu sekali-kali menggertak kepada kedua orang tua. Waqullahuma qaulan karima, lan sira ngucapo kanthi ucapan sing becik sing iso gawe kepenake atine wong tua. Ngeling ana Mas Lutfi, Mbak Tri, renek wong tua ora enek kuwi. Kadang-kadang anak we anak mantu iso ngunekne wong tuwa, mara tuwa ngene. Mara tuwaku iki goblok ngumpuli kebo. Ora enek wong sing goblok ngumpuli kebo, ora enek kowe. Ngoten. Kadang-kadang iki dadi RT ngono we. Are wong tuwa sia. Sia. Nek gawe ngenten iki, Pak. Tiang sepuhe nderek amung rawuh enten ngarepan ngenten iki. Gilane kowe iki. Ora patut nggonmu ki mburi kono. Kowe iki ngerti ora aku ki sapa? Aku iki apa, Mbok? Ngerti, aku ki RT lho, Mbok. Wis ngerti nek Pak Dadak te, teko. Iku RT nggen kula kok kejenan jeneng. Iku RT nggen kula mriki, Mas. Terus ngerti nek RT kata, pirang mboro niku wis sepuh arep wis ungkuk duduhke tamu. Bapak Ibu ngapunten, awon no kados pundi niki tiyang sepuh kula. Kula enten merga niki. Enek-enek anak sing jari ngunek ini wong tuwene. Wong tuwek gur ngentek-entek ke bandaku. Sing ngentek ke bandaku ku ya wong tuwaku ku. Oh, bondomu ku bandane wong tuwamu. Jenengan bales piye Mas? Ora iso. Mbok haji kok daftarke, kok bayari, kok ngomah kok gendong. Nganti teko Madinah, nganti teko Mekah, nyendi kok gendong, nganti teko ngomah. Itu belum ada apa-apanya. Jam 12 kurang selawi menit. Sing rungokne wis do kemropo. Api dirampungi wayen dang rampung. Aku yondang mule. Jam siji ganti enggon yen wis rampung terus istirahat, mengko bengi pindah gondang manis poro rawo. Mas niku pun nomor kali nggih. Pokoke aja nganti wani karo wong tuwa. Wong tuwa arep muni piye tokno wae. Aja mbok gething ning malah sayangen. Ora enek anak tembung kok nguneni, wong tuwa nguneni anak iki ora. Wong tuwa iki ora nguneni ning ngandani nuturi anak supaya nyeng dalan sing bener. Nomor 3. Yen pengin mulya donya akhirat niku syaraté napa? Jenengan kedah bekti kalih para dwija. Dwija niku guru. Mbak Tri sejati ning guru-guru sing sejati tumape Mbak Tri Wahyuni wiwit kala wau bar ijab kabul niku Mas Lutfi. Maka apapun yang terjadi Mbak Tri
panjenengan harus taat dan berbakti tunduk kepada Mas Luthi. Mula wong wadon kuwi nek pengin swarga syaraté sekawan. Almar'atu idza sholat khamsaha, sholat gangsal wektu tindakke. Lajeng wa somat saroha, nomor kalih poso no sasi Ramadan tindakne mpun kelewat. Nomor tiga wa ato'at jauh-jaha taat bekti tunduk karo wong lanang. Nomor sekawan wa hafadat farjaha, menjaga kemaluan, menjaga kehormatan, jagi pangkurmatan. Niki wau sing paling abot dhewe sing nomor tiga. Arang-arang wong wedok bekti karo wong lanang. 90% wani karo wong lanang. Mula kaya neraka kuwi wanita. Enak sik bantah. Nggih kula matur napa enten kula ngomong nganggo waton mboten mung waton ngomong. Yang berbicara fakta, yang berbicara realita. Nek kula mboten pastani panjenengan lho Budhe, nggih. Nek jenengan kula pitados nggih, jenengan tansah bekti kalih sing kagung. Alhamdulillah. Niki pokoke nek pengin swarga bekti ombe wong lanang. Sebejat apapun suami, jangan sampai berani. Asal perintahnya baik, taati. Ning nek arep salat ora etuk, jongguku. Nek kon nyolong, jog. Nek si Luthi iki gawe gor kertu. Main nggih to. Utange akeh. Terus Mbak Tri iki kon tumindak sing ora genah terus kon golek duit kanggo nyaru utange Tri iki. Jo gelem. Lanang kere kuwi. Buwe terus kaya dewa iki. Terus pancen lah sakniki ngeten nggih. Wanita istri itu dipanggil ditimbali sing kangkung mboten enggal moro niku sudah termasuk istri yang durhaka kepada suami. Celuk pisan, mbokne napa, mak napa, bu ngapa? Mboten moro. Mbokne ngapa? Ya, sing nomor kalih empun getak. Mula wong lanang cepet mati mergo di getaki. Mboten marah meleh, celok pengen telu. Mbokne ora ngono aku pengen apa budek. Celok-celok wis disauri ngapa-ngapa kok iki celok-celok. Maksude ngeten, diceluk windangmu, wandang moro sri, ndang moro. Iya ta? Wengke. Atas ngapunten Bu, sedaya mawon. Kula mboten ngelek-elek ibu. Nggih. Niki ngeten. Wong wedok sing wis wani ngunekke wong lanang ngambah sak dhuwure tenggak. Nggih ta? Mudhek-mudheke, ngutek-uteke, goblok-gobloke, matak-matake, nyangkem-nyangkemke. Nggih ta? Karena apa? Rumangsa dheke ayu, rumangsa dheke pinter golek duit, hasilnya luweh akeh, rumangsa pangkate luweh dhuwur lan sak panunggalane ngaten niku. Akhire apa? Sik lanang go diiles ngono wae. Ha niku. Niku ngeten. Tidak akan berbau-baunya surga. Kok mlebu mambuwe ora. Sami Mas Luthi, laki-laki yang tukang kawin. Nikah, tinggal, rabi, rabi, rabi. Itu sama. Itu laki-laki yang tidak akan berbau baunya surga. Rungokno wong lanang sing do tukang kawin kuwi. Lah sarenge Rasulullah di Mi'raj ke Isra Mi'raj. Niku nalika Mi'raj niku kan dikawal kalih Jibril. Gadah sewiwi malaikat niku yen Rasulullah niku mriksani sisih tengen mesem guyu gumujeng mergo niku gambaran swarga. Yen mriksani sewiwi sing sisih kiwa niku napa? Netesaken waspa. Muwun nangis. Tanglet Jibril ten dawuh Kanjeng Nabi kain neraka ki sing akeh dek wanita. Apa ora salat? Salat. Apa ora poso? Poso.
apa ora zakat, zakat, apa ora sedako, sedako, apa ora infak, infak, apa ora tau maca Al-Qur'an, maca, apa ora tau ngaji, ngaji, apa ora tau lumrah karo tangga tetep lumrah, apa ora apik karo sanak sedulur, apik. Lah kok ten neraka? Sebabe apa? Sebabe siji, wani karo wong lanang. Loro, nek diparingi nafkah utawa rezeki sok sing agung sedhithik ora matur nuwun ning malah ngersula. Rungokno wong wedok-wedok kuwi. Merengut ora apa. Wong Rasulullah ngeten nek Bu paring dawuh, "Lau kuntu amiron ahadan ayas juta li ghairi la amartul mar'ata antas juta li zaujiyah." Ingkang ngertosipun. Saumpama aku merintahke malah salah siji jenenge wong supaya nyembah sak liyane Gusti Allah. Nyembah sak liyane Gusti Allah salah siji. Temen insun perintahke marang istri supaya nyembah suamine. Ning ampun terus nyembah uga-uga ngoten. Maksudnya apa? Taat, bekti, tunduk kali sing kakung, selami sing kakung sae. Jadi kalau batisi selami sae. Nomor sekawan, Mbak Mas Lupi, Mbak Tri, nek pengin mulya donya akhirat, iki pun adan HP kula, nggih. Nomor sekawan apa? Nek pengin mulya donya akhirat, jenengan kedah bekti kalih para sepuh, liripun ngurmati ngajeni wong sing umure yuswanipun langkung sepuh utawi dipun sepuhaken, nggih. Timbang panjenengan ijik luweh nom neng gandeng niku wis disepuhke contohnya Pak RT, Pak RW, Pak Ngadus, Pak Carik, Pak Polo niku lha pun disepuhke nggih. Senajan to niku tesih enem gandeng pun disepuhke jenengan kedah wonten unggah ungguh sopan santun harus ada etika. Sing nomor gangsal yen pengin mulya donya akhirat jenengan kedah sae kalih tangga tepalih utawi tangga teparo. Mergo napa Mas Lutfi, Mbak Tri, wong ki ora iso urip dhewe. Buktine jenengan golek bojo. Mengke enten masyarakat urip wong loro ora iso. Di anak loro telu papat urip wong saomah enten masyarakat mboten saged. Contone Pak Tuki ya kalih Bu Endang ngeten niki. Ujube sik duwe gawe niku Pak Tuki ya kalih Bu Endang. Ning nyatane sik nyambut gawe dudu Pak Tuki ya dudu Bu Endang. Pak Tuki ya karo Bu Endang motengok-tengok meteng krekene nggon malah diladeni. Tamune teko wau, bola-bali sing lanang guru, "Monggo, monggo, monggo." Sing edok, "Matur nuwun nggih, Bu. Matur nuwun. Matur." Mung ngoten niku. Sing kesel paribasan lempoh kuwi tangga. Mula wong ki lumrah gotong royong bantu binantu tulung tinulung kalih tangga teparum. Mas, Mbak, yen gangsal perkawis niki jenengan tindakke. Sakniki tiyang niku ajeng napa? Nyembah sing gawe urip. Nggih to? Ngurmati wong tuwa, mulyake wong tuwa, ngajeni ngurmati bojo, ngurmati wong sing luwih tuwa, apik gotong royong bantu binantu karo tangga. Insyaallah gesang panjenengan badhe tinuntun pinayungan dening Allah Subhanahu wa taala mulyon donya ngantos akhirat. Allahumma amin. Om sikro kang bala sambuh samiyo ngedali lir datet wileting godok kang langkung manguncani di warahmatullahi wabarakatuh. Sagung para tamu, kakung serta putri ingkang dhateng kinurmatan. Kasempatan sedya paparing kandha sabda tama wursita ati kaprah sinebat tausiah temanten ingkang sampun kawedhar panjenengan Bapak Ustadz Suparno SAG kade pangajap bagi wonten migunani tumrap putra pinanganten kekali lumeberipun dumateng sagung para tamu ingkang sampun kepareng dawuh.
Para pinisepuh, para sesepuh, suprawasa kagung tamu kagung sarta putri sinedahan. Dene wonten ing wanci punika tata cara pangargyan dereng kepareng paripurna sinarten. Ngrentu para kadang-kadang pramuladi ngaturaken pasugatan katur para tamu. Mugi wonten keparengipun putu pakurmatan saking keluarga ageng temanten putri. Oje. Putu pakurmatan saking keluarga temanten priya. Ingkang dereng kepareng derek putu sesarengan kalian putra temanten kula sumanggaaken. Sapisan malih dumateng keluarga ageng temanten priya. Ingkang kepareng badhe derek putu sesarengan kalian putra temanten kula sumanggaaken. Nggih kalajengaken saking keluarga ageng temanten putri, saking keluarga ageng bapa Togya sekalian Ibu Endang, mugi wonten keparengipun nyaket dhumateng putra temanten wigatos kapundhut gambaripun. Dene kang salajengipun sinartan ngrentu kadang-kadang pramuladi ngaturaken sugata katur para tamu dhumateng para kadang-kadang rebana modern Al-Fatah. Mugi wonten keparengipun ngaturaken tetembangan ingkang jumbuh kalian swasana. Semoga winates kagem kahormatan panjenenganipun para rawuh sedinipun ingkang sampun kebarang rawuh. Jeneng sawetawis rinengga kadang-kadang Al-Fatah kebarang asalipun sinambi antarantos temanten kekalih foto pakurmatan keluarga. Nggih. Semoga kadang-kadang Al-Fatah menika wonten panyuwun saking tamu njenengan ingkang mabang. Nggih menika nyuwun ya jamalu mugi katuraken sing kunjuk kadang-kadang Al-Fatah. Mugi-mugi Al-Fatah selalu dicintai. Semoga ya jamalu. Oh ya jamalu, ya jamalu. Oh ya jamalu, ya jamalu. Oh ya jamalu, ya jamalu. Bye.
Ji matur nuwun kathah Al Fatah. Ji estu Pak menika. Ji dia rasani Al Fatah kok oke heram to piyaine piro ji. Estu Pak niko rombongan jangkep 17 Pak. Ji menika ingkang bakan 17 rakaat aja ngasih telat nggih insyaallah nggih. Lha dadi ora mung oke tok nggih ning kendrunge ning jaiponge nggih nggih. Pinatus kang kahormatan panjenenganipun para binisepuh, para sesepuh ingkang sampun kepareng rawuh dari ngastreni wonten ing pawayahan siang menika. Wonten ing monggo ya kentrunge ya kendange dunekke biareng turi-turi putih diaturke. Ha nggih. Semoga muga-muga tansah keperanan sedaya ingkang kepareng rawuh Al Fatah asung lelipur. Semoga turi putih ditandu nuwun para tamu kakung sarta putri kang wonten ing pakurmatan dene sasmita kang kepareng katampi tata cara pahargyan wisudan taping temanten kang kawengku bapoto kiyos kalian ibu indah kotra kolomongso purwo matyawis keparang inapahan kanti pangki hayunis kolom belawat cek menikah dumatang penjeningan bapoto kiyos kalian ibu indah mukiwatan keparang ipun hangan di putro pinangan dan kekalih sawatawis cengkar saking matjaning sono palenggahan tumuli jemenang buatan sangat jenging wismo pahargyan cinajaran sedaya poro among rawuh wikatos ngaturaken wili jenggoturipun katur poro tamu kagung sarta putri satarung dene poto pakormatan saking keluarga temanten saged kalajengaken sasampunipun paharjen ing mangke wis kepareng paripurna. Kewate kemarin buat temanten kekalih kasuwun cengkar saking sasono rinenggo sawetawis jumeneng wonten sangajeng wis mopo harjan para binisepuh para sesepuh suprawas agung tamu kagung sarta putri ingkang sahat kinurmatan pekantan-pekantan lampaing tata cara pahargyan wisudan kaping temanten kekalih ingkang kawengku bapa Tokyo sekalian ibu dan putra kalawau kula ingkang kadhawuhan monggo jejering pambiwuring pasyaning pahargyan wisudan taping temanten ing kalenggahan rahina menilih punika negara kata kalepatan kang sumandhang prapila kanthi handaping manantan sah mawan tuan tujuh berluhur tresih samudra pangastra monggo tandhing atur kula ingkang kadhawuhan monggo jejering pambiwuru negara kata kalepatan ingkang sumandhang Prapindo Estu Kula Jumat Lumutrik Sisa Mundro Pangak Sama Kebutuhan yang atur Bila Taufik Walidaya Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Duhut Duhut Matur Duhut
Bye.
Ya cinta selawat saking kata-kata Al-Fatah Pak Karyo sara-sara kalian ADTV Sound System Tersan Hani Video Setting. We'll be right back.
Winatus saking pakurmatan panjenenganipun minisepuh para sesepuh para raos sedhibut lagu-lagu panjenenganipun bapa bidya sak keluarga wonten ing kesinan RT 3 RW Kasar Bang Sri Karang Pandan mugi badan kata lumen sedaya warga ing wonten ing kesinan ingkang pantes tambahing pakurmatan lagu rumiyin kata-kata umpatan ngaturaken selamat menepu hidup baru gojo dumateng Mbak Tri dalam secara bukti mugi tatos semua warga ingkang sakinah mawaddah warahmah dan iki kau para kaula ngaturaken atur panuwun gojo dumateng rencang-rencang kaula Hani Video Bro dalasan ATTV Subsistem ingkang kebarang makarya wonten ing siang menika mugi-mugi dados kekadangan sedayanipun mekaten atur saking kaula saking kata-kata lumantah enten lepat anggen kaula ngaturaken syair lagu dalasan gending punawa kemawon kathah kleta-kletanipun kalonjon samudra ing pangapunten kakung mekaten atur saking kaula mugi-mugi sanipun pinanggih sehat walafiat panjang umur saged pinanggih malih ing sanes wekdal mekaten atur saking kaula derek nyuwun pamit mugi-mugi dumugi salamipun piyambak soang-soang mekaten wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.